Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muhaddisu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi fit tarin amin ya rabbal alamin. Tekan apa? Well, Paslon apa ke? Paslon utami kikona fasal swijit fil muhala ing dalam lafal kang dipaes-paesi dihiasi fil muhala ing dalam lafal kang dihiasi atau dipaes-paesi bi'al nganggo al min hadal harfi saking ikilah harf Abdallatu utawi unta lan sapi kang ilang Abdallatu utawi unta lan sapi kang ilang walu kototu lan benda ditemu barang temuan walu koto tulan barang temon benda yang ditemu walu koto tulan benda kang ditemu tajidu kang nemu sapa sira ing lukotoh tajidu kang nemu sapa sira ing lukotoh fang sudha mongko ngumumno sapa sira kabeh ing lukotoh ngumumake fang sudha mongko ngumumake utawa ngumumno sapa sira kabeh ing lukata wala taktum lan aja ngumpetake sapa sira kabeh wala taktum lan aja ngumpetake sira kabeh wala tughayyib lan aja nyamarake sapa sira wala taktum lan aja ngumpetake sira kabeh wala tu ghaib aja nyamarake sira kabeh fa in wajata mongko lamun nemu sapa sira fa iwajata mongko lamun nemu sapa sira rob baha kang miliki lukotoh rob baha kang miliki lukotoh untuk kang duweni rob baha kang duweni untuk kang miliki lukotoh fa'ad dia fatiha mongko ngewehno utawa nekano sapa sira ing lukata saulang fa in wajata mongko lamun nemu sapa sira roba ing wong kang duweni lukata fatiha mongko ngewehno sira kabeh ing lukata wa ila lamun ora in wajatan
fa innama huwa mongko angin pesini utawi barang lukota iku malullahi bandane Allah yutihi kang maringi sapa Allah ing bondo yukti kamaring sepala ing podoman ing wong ya sya'u kang ngeresake utawa kang ngarepake sepaman tabangan jaruti al-babu utawi binatang menyawak al-babu utawi binatang menyawak ikulastu ora ana sapa ingsun iku akuluhu akalayakulu iku akulu mangan sapa ingsun ing dabe iku akulu mangan sapa ingsun ing dabe wala uharrimuhu lan ora ngaromake wala uharrimu lan ora ngaromake sapa ingsun ing dob wala uharrimu lan ora ngaromake sapa ingsun ing dob fa yahillu aklu ijma'an hamim adabu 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 utawi binatang buas adabu utawi binatang buas yang seperti serigala adabu utawi binatang buas seperti serigala ada bungan tak ke? Gitu. Iku saidun jaring utawa kolong. Iku saidun jaring. Wafilan iku ing dalam buru doba. Wafilan iku ing dalam buru doba. Kabason utawi meleh wedhus qoftaha qomanatna basin adabu utawi binatang buas seperti serigala adabu utawi binatang buas seperti serigala iku saidun beburon iku saidun beburon fakul ha mongko mangano sira ing lukata ka lukata antuk saidun wafi kapsul nonton nggih kong riwat tabaleni adabu utai binatang buas seperti serigala iku saidun saidun buron wafilan iku ing dalam apa memburu doba dobo wafilan iku ing dalam memburu dobo kabakson utawi nyembeleh wedhus kibas qoftahaqof adabu utawi kewan utawa binatang buas seperti serigala iku saidun beburon
fakulha mongko mangano sira ing dobuk. Menawi kena maca fakulha, fakulha mongko kena mangan. Fakulha mongko mangano sira ing dobuk. Utawa maca mangano utawa kena mangan wong. Amari-amari linat bing. Wafihalan iku ing dalam dobuk. Kabason utawi wedhus kibas. Musinon kang umure rong taun luwih. Musinon kang umur rong taun luwih. Eta malau sanatani. Musinon kang umur rong taun. Ida asoba naliko ngenani ing dobu. Ida asoba naliko ngenani ing dobu. Sopo al-muhrimu wong kang ihram haji. Allahiku fil majidi dulmatun. Ad-dahiku utawi guyu tawa fil masjid ing dalem masjid iku dulmatun pepeteng iku dulmatun pepeteng fil qabri ing dalem kuburan guyu nang masjid dadekke petenge kuburan. Allahiku utawi guyu atau ketawa. Ad-dahiku utawi ketawa iku dohikani orang werna. Taulang ad-dahiku ini kutang nggih. Ad-dahiku utawi guyu iku dahikani ana rong werna. Dahikun siji guyu utawa ketawa. Yuhibbu kang seneng. Ing dahik sapa Allahu Allah. Wadahikun lan guyu yam kutuhu kang niksa yam kutukang niksa ing wong sapa Allah Allah ya wong niki fa'amadahiku anapun utawi guyu fa'amadahiku mongko anapun utawi guyu ala dia dohek yuhibu kang seneng ing ladi sapa Allah Allah. Yuhibu kang seneng ing dahik sapa Allah Allah. Wa dahikun lan seneng yam kutuhu kang niksa ing wong sapa Allah Allah. Pamad dahiku mongko anapun utawi guyu utawa ketawa ala dia dahik yuhibu kang seneng ing dahik sapa Allah Allah. Para julu mengko utawi menungso ai al insanu
para julum mengkau tawi menungso iku yak siru ini yak siru kang ngetokake untune yak siru kang ngetokake untune sapa rajul fi waji akhi ing dalem raine utawa wajahe dulur rajul fi waji akhi ing dalem wajahe dulure rajul hadasata ahdin hadasata ahdin din krana arae cedake mangsa li hadasati hadasata ahdin krana arae cedake mangsa pi kelawan rajul wasyaqan lan bronto Masyaqan lan bronto ila ru'yati maring ningali rajul ila ru'yati maring oleh ningali rajul famadhahiku mongko ana penutahe guyu ala dia dhahik yam kutukang bendu to marah murka yang kutukang murka sapa Allah taala alaihi ing atase aladi iku farajulu obare ama iku farajulu mongko wong lanang ya takallamu kang omong sapa rajul ya takalamu kang omong utawa ngendika bismillahirrahmanirrahim farajul iku farajul mongko wong-wong anang ya takalamu kang guneman sapa rajul bil kalimati kelawan kalimat al-jafa ikang kasar wal-batiri lan batal wal-batiri lan batal liyad haka supaya nguyu sapa rajul au yudhika utong nguyo ake utawa gawe guyu sapa rajul yahwi ayas kutu ilas ilas sufli yahwi sefama yahwi kang apa jenenge lukur ae yaskutu ila safal medun maring isor ya bi hale medun maring isor separajul biha kelawan ya biha kelawan sebab oh kalimah fi janam main dalam janam sabina ing 70 apane khalifan taune Allahiku yang khusus salah pas mono mawon he wala salih
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.